Piye iki cah? Tugas observasi nak dhewe. Piye? Ya mbok lah. Piye, Mit? Nah aku mau nang jurnal sih, sing penting daerah iku akeh potensine. Ngendi kuwi? Ayo mbuh, iki lho aku nembe tekan pembukaan. Ono apa sih Mas? Mbak, ketone kok bingung. Oh, iki lho Mas, sak dhewe iki ana tugas observasi nang desa. Tapi tekan saiki rung nemu desane nang ndi. Oh, ini desa kuwi, Mbak. Ngendi kuwi, Mas? Ning desa Trembul Rejo, Grobogan Ngetan Sithik. Cuh. Adoe. Biasa wae lho. Jujur ado. Ya ora Mas, mung 5 jam motoran kok. Tapi sarannya masih menarik. Menarik dengkulmu. Hanya perjalanan 5 jam, aku yo klenger to yo, Bos. Tapi nggo ngelehke biji apik lumayan lho iku. Soale iki aku golek-golek nang Google iki rung ono desa kuwi. Aku sih yes. Tapi Opo? Wis to. Sesuk tak boncengke. nek ngono wis ra apa-apa deh. Oke, wani? Wani lah. Aku ya wani. Mida, mida. Siap, siap. Oke. Makan. Siap, sesuk makat adin nggo map bae. Tapi jam 6 kudu siap lho. Oh, jam 6 gampang. Tenan lho ya jam 6. Siap. Oke. 6. Aman, Gas. Bos. Jam 6. Jam Oke. Gas ke. Pacal. Ancam gas. Yuk. Lek endi? Ha iki wis awan. Wis jam pira to iki? Ah, suwe banget. Pancen ya dipentong kae bocah. Ya ngabari lah sih. Jajal ini. Nah, ono iki. Coba di ping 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 ping. Oh iya iya, sik. Runtangi po. Paling biasane ngebu kae bocah. Serius ya. Enek fogging. Telat kok sak jam. Sorry. Ora masuk gas. Wis yo, gas, wis awan. Yuk. Piye iki? Ana begal cedhake ora ya? Jajal takon warga sih. Pi. Kenapa Mas? Iki lho Mas, bocor e. Walah, nuntun mau. Iya Mas, kok kono. Walah saknoe. Bengkel cerakene ono enggak Mas? Iku bengkel Mas. Oh, iku bengkel. Heeh. Oh iya, tambal ban guys. Tambal ban kan lho. Oh iya Mas. Oh iya tak ndono ya Mas. Ah, Wis, nuwun ya Mas. ya. Aku mundur alon-alon mergo sadar aku sapa. Mung dibutuhke pas atimu lara.
ribuan kok. Semene gedene bocor iki. Lejan. Nambah le. Nambah bathukmu, tambah. Iki lho le, kancaku le. Wong apik-apik iki lho. Oh, iya, sik. Wes. Ini ya, Mas. Oh, iya, Mas. Sampe kok gak tau roh sampean tekan ndi, Mas? Seko Jogja iki aku, Mas. Oh, Jogja. Heeh. Ampe mbak iki barang. Iya. Ampe lapo nang gitu? Iki Mas kan adewe kan ana tugas observasi. Wingi wis dikandani ana Desa Trembulrejo, makane iso tekan kene. Observasi apa, Mas? Malah gak dunung aku observasi. Observasi. Oh, observasi. Iya, Mas, observasi ya. Lumayan perjalanannya 5 jam, Mas. Ayo kok mengen iki Mas tekan kene, Mas. Iya. Oh iya, Mas. Nek gone Pak Lurah iku ndi, Mas? Pak Lurah. Iya. Nek teko kene sik ado, Mas. Arahe ngendi ya, Mas? Arek orang lho. Ngetan. Ngetan. Tapi sik ado, mosok ape mertamu yamene yo gak panas ta wis bengi. Bener juga sih. Lah mosok mulai, Mas? Lho, yo golek penginapan sih nek ngono. Ono penginapan, Pak, Mas? Iku ono Mbak desa kok penginapan. Ono tapi iku apa jenenge? Omahe iku lho, takwa. Kita iki biasa digawe wong-wong ngono-ngono lho. Terus sampean-sampean. Ngono-ngono piye? Ya seragam-seragam niki lho maksude. Kok KKN? Iya balik. Oh, paling ngono sih, Mas. Iya. Apa tak terorono ae? Entuk. Daripada kewengen, sampean turu kene gelem ah ning bengkel kono. Gelem nek karo sampean. Nambah lewis ro, Mas? Empun, Mas. Nambah lewis, ayo. Ayo nang ndi? Golek nggon nginap. Oh, Golek ngono. Yo. iya. Nuwun wo. Monggo. Niki le Pak Wo. Enten tiyang teko adoh. Nggih. Ajeng tak hampir ning mriki, dua teko tiga metor teko Jogja to rene. Lah, ada acara apa? Niku lho KKN. Oh, nggih. Monggo. Niki le. Monggo. Niki lho Pak, kula kalih kanca-kanca niku saking Jogja. Oh, ngaten. Ajeng observasi ten mriki, namung dugi riwuh kedalon. Oh, ngaten. Terus ketemu kalih Mas niku di dugeke mriki. Oh. Tujuannya ajeng KKN teng Trembul. Observasi, Oh, Pak. observasi ya. Nggih. Oh, nggih. Oke, banjir ya wingi Pak Lurah ngimpun apa? Ngabari nek wonten ajeng wonten KKN wonten Trembul. Nggih, monggo. Tapi ngapunten nggih. Dalam nggih ngapunten ngaten iki. Nggih, sawontene. Keadaane teng desa nggih ngaten iki, Mas. Ngapunten niki, Pak. Amargi observasine menika ayo dalu menika mboten saged, ajeng angsal mboten menawi kula nyemplung teng dalem panjenengan. Nggih, sebab ngoten Mas nggih. Napa nggih nun sewu nggih. Dalem nggih ngoten iki wong teng desa keadaane nggih serba kurang. Sami Nggih. mawon. Nggih menawi nyimpang mriki nggih monggo. Nggih pun Pak. Kula langsung lir Pak. Nggih, monggo ndherekaken. Ya Mas. Ya ngono, Mas. Nggih. Atur nuwun, Mas. Ah, gitu. Ayo. Jare melu ning bengkel, turu bengkel be aku. Tenan, Po. Iya, ayo. Ayo, lha iki. Iki kene piye? Nah, iya nek Ya wis, gelem. sesuk bengi tak telepon yo. Oke. Oke.
Assalamualaikum. Halo. Monggo Mas. Ayo Mas, jam piro iki iki? Oh iya, wis aman nih. Saiki. Iya, saiki. Oh iya. Selamat Sik, rapat. tak anu kanca-kanca sih Mas. Ah. Oh iya. Ayo guys, saiki makan. Nuwun. Lah iki lho omahe gandeng. Pak Lurah, Ding. Lah iki omahe. Ini to Mas. Iya, kene omahe. Nuwun. Monggo Mas, lebat. Monggo pinaran. Monggo pinaran. Nggih. Ya kemauan Mas. Waduh. Monggo pinaran. Niki lho Pak, enten tiang-tiang teko ndi? Kulon Yogyakarta, Pak. Lajeng bulan apa niku lho. Mboten ngertos kok. Pengen ngerti ngrene sampeyan. Oh niki adik-adik Ah, Mas. iya, Pak. Saking Jogja nggih. Iya. Saking Universitas Negeri Yogyakarta. Oh iya. Monggo monggo. Enten perlu napa nih? Saten tentang mriki. Jadi gini Pak, ini ada kegiatan mau observasi di sini. Nggih. Terus nanti mohon bantuannya Bapak bisa memberikan informasi terkait desa Trembulrejo. Oh gitu. Kepengen tahu desa Trembulrejo ini. Desa Trembulrejo. Desa Trembulrejo terletak di wilayah Kecamatan Ngawen, Kabupaten Blora, Provinsi Jawa Tengah. Di Desa Trembulrejo terbagi menjadi 2 dusun, yaitu Dusun Trembul Kulon dan Dusun Trembul Wetan. Posisi Desa Trembulrejo berbatasan dengan wilayah Desa Semawur, Desa Klokah, Desa Talok Wohmojo, dan Desa Punggur Sugih. Secara geografis, desa ini berupa dataran sedang, yaitu sekitar 67 meter di atas permukaan laut, memiliki luas administrasi 435.375 hektar. Pola pembangunan lahan di Desa Trembulrejo lebih didominasi oleh kegiatan pertanian pangan, yaitu palawija seperti padi, kedelai, dan jagung dengan penggunaan pengairan tada hujan. Berdasarkan data administrasi pemerintah desa tahun 2014, jumlah penduduk Desa Trembulrejo terdiri dari 955 KK dengan jumlah total 3.498 jiwa dengan rincian 1.792 jiwa laki-laki dan 1.706 jiwa perempuan. Kegiatan perekonomian. Sebagian besar masyarakat Desa Trembulrejo bermata pencaharian sebagai petani. Namun, jika kemarau panjang melanda, banyak warga yang beralih profesi menjadi kuli bangunan dan merantau ke kota besar. Kegiatan perekonomian lain berupa pemberdayaan ibu-ibu yang menjalankan kerajinan batik, olahan singkong, dan pengolahan tahu. Sebagian kecil yang lain membuka warung kecil, jasa bengkel, dan sebagainya, sehingga warga tidak hanya bergantung pada hasil pertanian. Kegiatan kesenian. Geliat seni Desa Trembulrejo ditunjukkan dengan aktifnya pentas barongan dan hadroh. Barongan dipentaskan di setiap event desa seperti merti dusun, sedekah bumi, dan acara besar lainnya. Sedangkan hadroh biasanya dipentaskan tiap pengajian rutin di masjid ataupun mushola desa. Oh, berhubung informasi yang kami dapat sudah cukup, mohon maaf Pak, kami minta pamit, mau balik lagi ke Jogja. Langsung balik ke Jogja. Iya Pak, iya. Monggo disampaikan sama temen iki sekatane. Iya Pak. Oke. Terima kasih untuk teman-teman dari UNY dari Jogja, jauh-jauh dari Jogja ke sini untuk mencari informasi tentang Desa Trembulrejo. Nanti perjalanan pulang saya itu akan semoga selamat sampai tujuan, tidak ada halangan apa-apa. Piye Mas?
Menurut sampean? Apaan sih Bim? Desaku iki lho. Indah apa gak lho? Sudah. Menarik kok Mas. Menarik ya. Iya. Tapi nek delok apa urung delok kono-kono ngambean. Biasanya ku ana cewek sing Iya toh. heeh. Tapi karo mbak iki lho, mbak sing iki lho. Padha karo mantanku mbiyen. Tenan. Iya. Tenan. Kan iki. Mantan majikan. Gak lho. Mantan mbiyen. Wah, ternyata menarik juga ya guys desa ini. Iya menarik. Hei. Iya menarik.